Saleh lagi seneng gawe dok, kawai, sore sore tambah jai, ujuk-ujuk muni ngono. Panah ngono dok, ujuk-ujuk muni. Sing karuan rai sore ora ana nak ana oksigen blok goblok. Zaman jai kurang kenal kowe kowe ya wis urip, tapi bareng wis kenal. Gak iso mak aku bahagia tanpa untuk jai. Zaman kecil iki dolanan banyu, dolanan ekran yo bahagia. Kok aneh saiki nggantungno bahagia nak untuk jai. Jai ku wujud kapan? Kowe lek seneng yo. Ora iso urip nak ora untuk jai. Ini kan goblok, rai sore pun naron oksigen, gua rai sore. Naron saya itu kan gak masalah, tapi naron oksigen. Jadi setan itu semua ngono dok kegiatan itu.